maniken salindri katuran ninggal wonten ing panggung ring lalipun ing para biasa mugi berkah Allahumma amin maniken datang penontonnya pada senang karawitan Cindellaras mugi entuk berkah Gusti. Monggo monggo waniken salindri aturan minggat wonten ing panggung paring lalipun ring para miyarsa mugi berkah Allahumma amin maniken datang penontonnya pada senang karawitan Cindellaras mugi antuk berkah Gusti. Diajeng Dimas Niken Salindri lahir 29 Juni 2008 saking Kitogoro Kediri Jawa Wiwitan. Jan Pak Sadino anggenipun mantokaken putranipun estu boten sak PT-PT dipun sembadani ngrawakaken artis saking Kitogoro Kediri Dimas Niken Salindri. Nggih, monggo. Tergigil nopo ngandap? Sudah di sini saja. Oh iya. Ya, selamat malam Pak De. Selamat malam. Inggih, ngaturaken sugeng dalu sedayanipun. Lan ugi selamat malam buat kedua temanten Bapak Sadino. Hah? Pak Sadino iki uleme. Nah, Sadino. iya. Ha nggih. Oh iki ning nggone griyane Bapak Sadino. Sadino. Oh siap. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sadino sampun nimbali kula niken Salindri kalian karawitan Cindellaras. Iya, jenenge Cindellaras iki kaya tikus lho, anake tikus kae jenenge. Cindela. Heeh. Lah iya kan bener Cindellaras. Nek gak anggo L. Lah kan enek ele kae. Cindellaras ngono. Iya, Iya. Ini mengucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas Ariyanto Nur Cahyo dan Mbak Lia Saputri. Iya. Eskep. Apa kuwi? Eskep ya apa? Sarjana keperawatan. Oh, sarjana keperawatan ki dadi eskep ngono ya. Nggih, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepat diberi momongan. Amin. Semoga berbahagia selalu. Amin. Wis ora usah kakean caturan langsung wae ya. Lah libur ya. Ayo, apa ya enake lagune? Lah Sing monggo. halus-halus riyen ae. Nggih. Mbak Eka, Ya, ayo karo jumeneng. aja wi keri wi. Oh keri wae. Iya, heeh. Mbokku keri-kerian. Wes. Ya, sambung wanci dalu mawon langsung. Monggo. Ndak usah bobo. Iki engko tamu nek gen pirsa sliramu karo mlaku-mlaku rono ya itu. Ya. Oh iya gampang monggo. Lek
nek sing nyawer aku engko mlaku rono. Pak Bupati Sepuh, Pak PJ Bupati Rawu. Nah, berarti kudu ning kene Iya. dhisik. Alhamdulillah satu lagu sudah. Sambungan Cidalu. Iya. Mbok pilih Pak Sadino badhe kepareng ngersakaken lagu. Tadi ibunya sudah request lagu Selendang Biru. Selendang Biru. Nah. Ya tapi kan wis dikeri-kerian, soalnya Iya. lagunya berbau hot. Oh, siap. Kalau bapaknya nyuwun napa, Pak? Napa, Pak? Atiku lega, atiku lega ki piye? Waduh, ra ngerih aku. Aku gak ngerti aku lagune. Liyane bae. Napa Pak lintune, Pak? Napa Bu? Napa Pak? Dumes. Berarti ku lega langsung dumes toh, Pak. Ini kedua temanten mau request lagu apa? Apa? Sigar. Iya. Sing sigar apa nih, Mbak? Ya gone mantene. Arti sigar go bigu. Jare mamine engko bengi mantene sing wedok disigar. Oh, engko bigu. Bego ya apa? Bigu ki Pak Sadino kan usahane alat berat bigu. Kerok. Keruk lemah. Heeh. Sekop to. Ya nek sekopi cilik, nek bigu ki gedhe, ya. Oh, Mbak disekop-sekop. Aku ndak paham nih. Masnya napa, Mas? Napa, Mas? Oh, lagu derek, mboten nenten, Mas. Ibu napa, Bu? Napa? Lagu Padang. Oh, nggih saged no, Bu. Berarti napa? Napa? Cinan Bana, saged, Bu. Cinan Bana sampun saged napa dereng, Mas? Musisi saged. Saged. Aku bisa. Iya. Bapake? Oh, manut ibuke. Ada sigar, cinan bana, dumes, selendang biru. Kok papat timen? Nggih. Nggih, mboten enten embel-embele, Bu. Masa ya kerja lo lagu tok. Nah ya rapopo ya, mau jenenge wis sak anu karo apa bayarane ya. Iya wis ditangkap karo Pak Sadino. Ndak oleh ngomongne saweran, ndak oleh, ndak patut. Nek ra diwae ya kebacot tapi. Madiun Ngawi, nggih siap. Mbah Wiji. Apa sih ya? Selendang biru sik wae lah. En kowe. Ada jaipongnya? Ada. Ya. Garap jaipongan plus musik. Musisine endi to? Nah, ning ndi musisine? Alah musisine ra ketok mesane timen to kowe iki, Mas. Mejane dibayar ora ning kono iki? Lah kok campur ning dapur barang iki lho. Wo ndobel karo kora-kora. Sapiran adane, Mas? Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa warna bekas ning klambiku selendang biru sing ana ning pundakmu ilang ra bakal bali ning tanganku ilang bareng rasa tresnoku. Penak ning kene kok karo keri-kerian. Ya. Iki bersama musisi apa, Mas? Hei? Apa? Apa? Heeh. Mbah.
ora krungu kok. Ya. Terima kasih Bu. Nggih, mboten supe to Bu nggih? Nggih, alhamdulillah. Lali iki wonge. Lali tenan iki. Lah iya, apa rong di TF? Orang maksudnya mau lagune nek sing rada lali ngono. Oh ngono. Sailekne. Tak kira nek ngono liyane. aku mau. Iya. Ah ya sudah. Spesial Mas Manten, Mbak Manten. Oh iya tadi Ya, minta lagu apa mau? Ada sigar. Heeh, meletek. Meletek, iya. Nek cara Kediri ya meletek. Meletek. Sigar iki, iya. Sigari meletek. Kayak kopi meletek. Oh. Iya ta? Iya. Ya. Sigari sak pira, Mas? Oh, monggo sekecaaken, Mas. Diwareki ya, Mas ya. Heeh, kesehatanmu loh, Mas. Iya, sama nak ganteng toh. Hah? Sama wis ndek bojo urung? Hah? Urung. Alah ibuke pangga bahas kuwi ae. Ting aku. Ya. Sigar. Nadane D. Telu, Mas. D papat berarti. Oh, D loro. Oh iya, sepurane to. Maaf. Ya. Kose. Ra osekno. Sampun maem sedaya. Sampun sing dereng ngacung. Loh, Pak, masa urung? Oh, imbuh. Buah pira imbuh? Buah sing akeh kok lagi diimbuh ya. Yang di sebelah sini kelihatan enggak? Hah? Masa sih urung ketok, Bu? Ya. Yang di sebelah sana sampun kelihatan dereng. Nek dereng nanggap dhewe. Halo. Ibu-ibu di sebelah sini mana suaranya? Waduh. Foto dulu lagi nanggap loh. Nanggap saya lagi foto piye to ki? Iya. Halo. Bapak-bapak yang di sebelah sini mana suaranya? Weh, bapak-bapak kaliren nih. Renek suarane ya. Mas aku njaluk es ya. Ngelak telakku. Wah, renek embel-embele ya Nggih. Dalu Pak. Wah, ayu Pak, enggak wedok Sida njok foto ra. Ono kok marah-marah. Wis njaluk foto, njaluk sayang. Ya lah, Bu. Ayo, ndi? Kamerane ndi? Alah ra ketok aku rin. Yes. Sudah oke Pak, siap. Nggih, amin. Mau foto? Ngomong bapake, Pak, anu nyuwun dhuwit ge nyawer Mbak niki ayo cepetan. Cilik kok. Ya. Ada Mami Eka. Ayo. Mami Eka. Duet nyanyi toh lagune. Oh, mboten Bu, mboten Bu. Ampun. Mboten Bu, ampun. Udah aku orang jaluk ae. Kowe iki aja kuwi. Aku mah. Loh, diteleh kene karo buwe. Aku mi. Kene lho tak kandhani. Nyapa? Kowe iki moh ki ngopo? Kurang akeh. Iki wis akeh lho. Iki tulisane tontonen. Pira? Iki tulisane pira? 100. Iki pira? 100. Wis pira? 200. 200. Iki pira? 100. 100. Iki pira? 100. Totale wis pira? 400. 400 tambah iki neh. Iki? 100. Iki?
100 200 berarti mau 400 karo 200 600 iki 100 100 iki 100 jadi totalnya kabeh 800 iki oke. Dewi guru ndi lho wi ngono kuwi ya ampun. Kok guru ndi piye? Lho kuwi mau iki sing ngitung sapa? Sing ngitung sapa? Aku. Kowe lah ya iki mau duwite kabeh iki 800. Ngawur. Lho piye? Iki lho enek tulisane 100.000 rupiah. Iya. Iki duduk dolar. Iki uang rupiah Indonesia lek 100 ki apa enggak 100 ora enek 800 diitung ngene. Carane ngene negara ya ora enek pajak Semau sing ngitung sapa? Aku. Lah iya kok kowe iki ora percaya karo utunganmu dhewe. Loh, lah mau sing ngitung ya kowe dhewe lho. Loh, tapi iki kan 2 lembar. Nek sak lembar ki regane 100.000. Lah iya iki ra 100.000. Iki pira? 100. Iki 100. wis pira? 200. Iki 100. iki 100. Dadi kabeh pira? 400. Lah iya 400. Tambah 800 malih, Bu. Ben pas ae. Iki kuwi diparingi. Iki ngene iki to. Iki apa jenenge? Duit. Duit. Sapi unine piye? Hah? Sapi unine piye? Ora gelem, Bu, pun jenengan pek mawon. Moh ngoten. Gelem. Lho, Jane sapi. Kok moro-moro mbok baleni. sapi unine piye? Gelem. Ora enek sapi. Enek sapine aku wae. Wes Aja. Ngapa? Aja ning kono. Dene ndi? Kene. Kuwi lho, ge es krim. Lho, ge es krim. Nggih, es, Bu. Matur sembah nuwun. Nggih, terima kasih. Ayo Mi, nyanyi Mi. Kowe mangan es. Heeh, sama nyanyi ya. Badhe penak men kowe gur arep mangan es. Ayo nyanyi. Enak ra? Enak. Enak ya. Enak. Barengan ya. Ayo mangan ya. Anu iki diblong ae iki. Dadi piye? Rasa nyanyi. Lha piye? Mulih. Wis lunas ae kok. Berarti ki awake dhewe niki nek wis lunas. Iki nek kene gur nyar utang. Kok iso? Lah mengi ra utang ta asline. Loh, Ki jatahe nyar utang. wis lunas kan penting aku wis teko wis nyanyi. Barep nyanyi pirang lagu kan ora enak hitungane. Ayo mulai ana. Yo aja sik to. Heeh, ngesakne ya. Wong aku ki aja kangen karo kowe. Ndang Ya menang nyanyi ya. Ndang. Lagune apa Mi? Apa? Sing lagu zaman saiki sama Nisara. Ora aku wis tuwek kok jaman saiki ora mawut no. Saiki sing semi-semi rada campur sari. Men Cindelaras ki men enek apa jenenge figure. Figure. Figure bekerja. Sangat mau orang kerja Kowe blas. kira ngerti iki Cindelaras ki sarjana kabeh lho mangsane ki. Loh. Aku ya sarjana. Sarjana Esa. Susah hidup. Susah hidup. Apa lagune apa? Apa sembarang? Anu ada lali janjinya. Ada itu Wisotresno. Lupa janjinya. Lali janjinya aja. Iki apik enek tambahi meneh ben gayeng. Apa? Kuwi lho, mbok-mbokane sijine. Heeh, ya jane rene. Lah kuwi Riri. bintang tamune kok. Lah ya masa negur HP-ane kene kok nembang mau urung sida nembang kok. Bintang tamune ki asine loro iki, aku ora. Apa? Lah klambiku ireng dhewe kok. Lah yo ganti apa piye? Iki sing biru ki dikhususne nggo sing tuwek-tuwek Cahayu. Oh ngono. Oke. Iki apa iki? Lali janjinya. Mangga. Pak Tommy. Bu Satina, badhe nderek joget mboten Bu? Alah
ayu. Pak Sadina kata linggo ning ngene. Ngempet tibake. Apane ro niken rasa saiki ketoke anteng ning jero teko ndi-ndi. Pak Sadina nek aku goyangi kerih asine. Apa ya? Coba jajal kowe goyang. Kowe goyang. Dikendangi. Kendangi. Ayo Ken. Aku goyang iki. Apa? Aku jadi bawah umur. Tak ora kena ngono kuwi ya dadi. Ijek bayi. Cek bayi. Isih salah bubu aku. Ya. Yeay. Wis Ken tekno Ken. Wis tenan. Wis. Masa wis kesel? Masa wis kesel? Nek wong wis tuwek iki pisan ngono wis rampung. Beda karo kowe wong nom-nom pisan pindho ping telu ngono ora masalah. Babakan ngono. apa? Babakan apa? Nembang nyanyi lah. Iya. Wis kesel tenan ya. Aja harus. Ora. Oke, ini ada lagu tadi request dari ibunya. Namanya Bu sinten, Bu? Siti. Titi. Ibu Besan. Titi Abaatur. Ya, tadi nyuwun pamundutan lagu Minang Cinan Bana sampun sakit, Mas? Sabana ciinan Ndende sabana. Ya. Sapiro Mas? Ya, saya digoleki. Ini lagu khas Minang. Ternyata Ibu Titi ini juga mengikuti Niken. Tahu kalau Mbak Niken itu suka lagu Minang juga. Oh iya, bapaknya kita kinian iki. Sabana cinan ondende sabana katuju rindu bana taraka bana ciko indah matamu pandang. Terima kasih Bunda, Mbak Manten, terima kasih semuanya. Cindelaras terima kasih, Pak D terima kasih, dan juga musisi campur sari iki Mas sopo iki jenenge Ristia. Terima kasih ya Mas, mantap sekali. Semoga kita bisa ketemu lagi. Buat Cindelaras semoga kita bisa kepanggih malih, mugi-mugi tambah laris. Muga-muga iso sesambungan seduluran. Moga-moga sehat selalu semuanya. Pak D ku kabeh semuanya, terima kasih. Pak D suwun ya Pak D ya. Nggih, saderengipun niken kundur Mas Sadina ngersake foto kali panjenengan. Foto. Oke. Monggo Pak. Monggo Mas Sadina. Nggih, ya. Atur lelipur saking Nimas Ayu Niken Salindri saestu mungkin dayane tumrap pakanten sarimbit minggaipun Rama Ibu Bapak Sadina sekalian nggenya ngajangi kardi wonten ing dalu menika saestu kinanjar ing kawijengan sedayanipun tata cara pargian ingkang kawengku Bapak Sadina sekalian wonten ing dalu menika wiwitan tengan pungkasan kinanjar ing kawijengan saderipun kula ingkang sinar matur minangka jejering pambiwara nglenggono kepara ndada kathah reh kalepatan sakirangan mawan tuwantu diagung pangaksama saestu
Kunduripun para tamu ujung kundur mugi pinanggih kulawarga tansah pinayungan sing Gusti kanthi santi hayu rai sabda jati nuting laku mugi Gusti hanggung hamba mayu. Kunduripun para tamu reruntungan samarga marga. Monggo katur bapa bayan kemarengangan di Sidoarjo Bengkar saking Palembang jumeneng wonten singapaning sasana pargian tondo yekti sumber umat kunduripun para tamu wonten suka parisuka mangun sukani wardaya mangke taksih kalajengaken saking kanca-kanca Cindilaras kanthi foto-foto ngatur kula pilih tapi wal daya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.